Yo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki apa ya nuger dulurku lanang teko ya? Oh, langsung meluncur ini. Gatuh lucu ya. Sok sibuk. Sok. Ini apa? Pasang teralis. Pasang apa lagi? Teralis. Teralis. Apa pasang lo ger kanopi dulurku lanang teko iki? Benti ukuri dhisik ya. Oke. Okay. Ya ini apa ge konten apa iki? Ya nentang urung apa-apa. Iki bose nembe kuwi, Pak. Wuh, sonto loyo kuwi. Heeh. Wes ngono kuwi. Sok nek iki. Terus. Terus. Sok. Oh. Polno. Beri dulu iso. Dadi. Se. Yo balik stere. Saide se. Iki Mas Seno iki nek gak Mas Seno ora ngatasi. Yo. Hop. Oh, iki yo tukang ukure teko. Kok anu ae kok gas iki? Kok anu meluncur jake ngorong iki. Sakno mobil iku danon. Sakno mobil iku danon. Ora kene ya terus. Terus. Terus plek. Terus. Oh, terane bosok plek iki, plek. Iki bapakno iki. Terus. Iki bosok no misan ger iki, mergo oh, yo mergo ndek ngenani yo dadak. Terus. Nah, iki bar diukuri kakanda. Iki kakanda ger iki. Sok sibuk. Sok. Sang talang iki lho. Sok. Endi enek talang ya, Le? Wis. Talangnya anyar ger, oke, kayak menungso. Tak kira lagi pasangi talangnya nenggok dur kene, tetak man kene. Oh, wah jantan ano, ragate akeh di mobil malah yo pak yo. Wah lah urung. Tuh kalau kayak pangai pengen ini tuh kalau kayak pangai dang ini. Anak ambetuk kayak tuh kering ya, kayak sirai ngeluh. Meteran, loh tukang ragablek meteran. Ya Allah. Iya wis, digolekno. Pasang talang pira le? Pasang talang ketok gak. Piye? Pasang bang bondo selatip. Lah iya, wah lah. Pin. Krimonan. Wis to, Pak. Apa piye? Gak cara mono iki lho, ngitung iki lho. Wah. Wah. Gitu ya, itu to malu. Heeh. Kabarnya Rene. Mbah HP piye lah? Nek ngono kan tak terus pantek kesan terang lembar. Ngono. Tuh, Pak. Ngono iki lho. Kok ndi? Para luwang pantek. Iya, paling gak sire. Kena go pemean. Pemean kok ndi lu kok kan kono kan. Ana pemean kok kan kan lu bilang lah kan dalan kono. Akhirnya. Alatnya tuku sesuk po saiki? Lu tak hitung mesin. Hitung dhisik ya. Lho ki mau berarti kok cepu? Urung mulai. Oh, urung mulai ya, urung mulai ger. Dan rene mang wis gowo karo rene apa mbok sangoni. Enggak, aku kan masalah sangui beres. Aku nggo mobil nek iso gowo nah. Eh, tenan kok piye lho? Ki macam-macam lho. Gowo, gowo. Tenan teko. Aku mobil ger, nendang pamer kok. Iki berarti kange ijek ning perjalanan mau pulang dari kisuk sesuk ya Kang berarti sesuk. Iya aku tak hitung nasib badan ini kan tujuannya pasti diukur ini nilai ukuran bisa berapa? Gak usah iya usah rasa adus mamu lo kera atakannya jatuh pilek iya buat leh belum jadi belum leh Jalur, jalur, jalur. Lo, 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 orang jalur, dek mau jalur. Enggak, malah kadang ada rusak. Sweet, gue udah cok, kamu kebang kok gue. Terus siapa yang mulai di sini? Tapi itu nggak bisa, lihat gue ngarap belanja. Sesuatu ngarap belanja. Kak Iso kan, aku nambahkan belanja dewe, yura itu. Oh alatnya ki berarti mbok tulisin di se. Iya. Oh sesok Pak hampir tuku terus diternok. Oh no. Terus di itu Pak. Gue tuh lo kuat man piye ulu ini. Kan aku harap ngitung ulu ini perang batang. Itu perang batang perang batang. Ya sudah nangtung. Kita resek resek mak engger. Wes mulai. Ini resek resek guys. Oh.
makanya omahe dibubrai. Kenapa Mbah kedek muring-muring? Mbah Sumini muring-muring, guys. Ya omahe dibubrai. Omahe dirusaki. Ya, senjut. Mbah Sumini dandan kapung raudan. Dandan dewe. Orang kemeno ya. Orang kemeno. Lho ketok ganteng ngono kok ngono ki dadi tukokno anu kuwi apa kumbung? Sabar. Sabar. Sampe nek sapine gedhe. Entar iki sapi ngger dandan ki ya padha kok Mak Damis kae ya Mbak ya. Modal kuwi leme nek kadung. Ya wis pokoke didandan iki ya ngenteni sapi ngger nek wong desa ngene kae. Aduh kopior uteke kakean butowan. Heeh, resik. Kemen kok piye? Kandil Mbak ya gawe konten biasa. Kayak didandani yo Mae Deni. Sesok di, nah sesok esok berkenan. Kena lah kok. Nono minggir, nempat kok belum. Nono lah yang ganteng. Nah, wes dua pelor, ada dia yang ini. Lah, kau yang bang tengkek. Anu gerang rak daya. Ya bah yo, balungnya nggak gerang yo daya. Wes rawuh, babar pisan. Iki anu pembangunannya perang tahun nih mau deh. Iki ya, dek. Maksudnya piye? Dek ini ya, mulai kapan? Dek kemes kae, Dek. Oh, dek kemes. Itu dek kemes urung barbar ya di lakoni dhewe yo ya, Mbak yo. Ya mbek kula mbati. Mbek mbati. Tuh, gedangku tuwek, Mbak. Oh. Lah, ber mateng wet, mes enak anu ki. Iya, gedange yo anu. Mentek-mentek kok baca. Ada apa, Dek? Apa yo, Mas? Iya. Ada gelis. Kok kaya mbah japrek ndek ngono kok. lah kayo butil-butil kok. Nek gedang apa nek gedhe ra iki? Gedang raja. Heeh, raja kuwi raja Piron. Amehasil. Sing iya sing nandur Mbah No. Ya. Wong anu gedange butil kok wonge kuwi. Wonge kono ya. Setengah ini dibuli guyon kok mikir aku guyon apa apa Mbak apa no Lina kok sedih balai Lina lu ya Allah bisa ada isu pomeri. Loh. Oh, bisa kok. Ya, tot anakku. Koe kange ngitung. Kahangku ki nek koe ape pesen anu, Ger. Nek awakmu pengen pesen ngene kange. Mungkin pikiran ditutup boten, Dik. Di pinggiran. Nggih, betul satu kok. Karena kayak no pagar relingnya kayak pagar separuh kan tadi pagar separuh misalnya tutup apa misalnya tutup dulu terus dikei Allah di karang-karang nah arang-arang mana pagar ini oh oke pagar ini maksudnya arang-arang ya arang-arang wis arang-arang kak ini pagar jadi ini misalnya tadi kan tutup terus dulu kan tadi di apa kayak nembalun deh ingat lu lihat arang-arang nih jadi loncatin bisa kok cukup toneser aja tapi ini toneser apa ulung lah ulung bisa gambar ini gambar di sini lah pagar berarti sengkiri bentuk pagar ya sengguri gak sah le sengkiri guri gak sah masih lebih langkup iya agak soliwat lagu yang buka ini jembatannya bagus apa jembatan gue. Walah gak iso menggok. Lihat nih, bisa kenapa? Walah. Kira iso lewat sini aku. Kandar yuk. Gak iso nyapol. Gak iso ngapol le jajal kowe. Heeh, bener nah. Iso kowe aku ra iso. Gak iso bener. Persiapan gawe gar garpu. Piye le? Awas
Oke, pirang meter, 6 meter atau itu? Aja tekuk-tekuk kono lah apa kok. Lebih di lapangan. Lah kene kok enak anune kok. Heeh, kok tak tekuk kono nah. Lah ya tetep kene kok bolong nek rampur kene. Iki ndak kita kene, kok popo kene langsung belas rono, momok kene gawe nek. Mbah plek kayak aku bingung Rafael. Ya dulu guys. Eh, salat ya. Salat. Duduk. Sekarang. Nah, aku gak bisa salat juga, nak. Rafa, ba, sholatnya tekan di mau le. Ayo makan yuk, Dek Rafa makan ya. Dek Rafa orang mangan mir, mangan dek mau tok. Oh, jaluk setel no. Kalau kasih ke hati baju balas. Oh, ndak banyunin nang si Pina ndak? Rita, ayo kudu kering ya Rafa, Mbak Lina. Kudu sakit. Kopi rek lho iki. Kopi rek le, yo kopi rek. Oh. Yes ngono ya ger ya. Dungane lek damis muga-muga panjang umur, seger waras. Rene alangan opo-opo, terus sengkarane dicedhakno rezekine yo ger ya. Wis ngonoe kontene kali ini. Dulure lanang wis mulai sesore nenek lan alat-alate wis bakal disiapno besok hari bopo ger pokoke wis pokoke siap-siap gawe ngono anti kandang ngono ger ben gak udanan ngono wis pokoke ragate akeh ger ya Allah semakin kesini ya semakin alhamdulillahirabbil alamin coba dinunga ya ger. Moga-moga panjang umur seger waras, dono sengkalan cedak rezeki ya, Ngger. Wis tekan sakmono lek damis ora pamer ora apa, jare njaluke ngono ya tak turuti, Ngger. Jopo sing berserah sep-sep-sep sing ora genah ya silakan, Ngger. Wis lek damis tak tampa kanthi ikhlas lillahi taala. Wis menawi tekan sakmono ya, Ngger. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.